Bu, madang. Apa sih Pak modang. Nah. Nah. Ki. Lah. Pak Bu. Pupuk wae ya Pak ya. Lah. Bu. Lagi perang-perang dino kok mangan sego kerupuk sambel sih kon ngulek dhewe mana? Ayo di mana? Iki Bu. Karepe. Lah ya piye Pak wong bek sayure ya tak jatahe te. Lah wingi mau kan wis tak 100.000 ta Bu. Aku perang dino kok mangan sego kerupuk sambel. Lah piye to Pak? Pak. Ya sakmono ya ora cukup to Pak. Sejene ge nyangoni anake 30.000. Mbok tuku pokokmu wis 20.000. Mbok tuku kopi semang sak bungkus wis piro? 10.000. Lah karek piro Pak? Mbok ditung dhewe. Lah iya Bu, mangan karo ngene bae. Ujo karo ayam mau piye ngono to Bu? Ayame Babet nggone tanggane sik ngono Pak. Ditrampang apa piye karo arit apa piye ngono Pak. Wis angel iki. Untuk ujung-ujunge njaluk duit lagi arep tuku. Iya ta Pak, mosok ya ora dikei duit aku. Lah mau tak kae nah, Ya kurang. tuku ayam. Oke, dapat ini ayam satu ini Pak. Lah sisanya tuku minyak goreng ya Pak ya. Ya sekarang lah. Wis. Nya iki Pak, lawuhe. Lah. Jare kartu ayam, lah kok wis ana ayame. Lah yo piye to Pak, yo duwite yo kudune iki yo di ayamnya dituku. Dadine iso mlebu kantong Pak. Oh, ngono to. Dadi iso wis angel. Ayo di mana? Ternyata ki mengun jaluk tambah duit sayur to. Ya lah Pak. Wis. Jan.